Mas apa nek? Ayu larang regane. Opo lha yo mbok aku yo ngopo to, Pak? Aku teh dipanggil dereng anu. Anu, yo dijolingane sing kata-kata kompak. Ono Mbak Sinta, ono Mbak Aulia, ono Mbak Yovika. Nggih, bertiga. Siap, oke. Yo berdiri bertiga coba kaya apa? Seperti itu. Selamat. Oke, siap. Biar lebih akrab dan biar lebih semangat dengan warga masyarakat yang ada di Grogol, maka akan saya pertanyakan satu persatu mulai dari yang kecil dulu. Oh iya. Jika memang asmane iki asmane wis mari kare watuke iki lho 2 dina sing jero. Asmane. Namanya siapa? Nggih, kula Sinta. Tempat tinggalnya tempat tinggalnya mana? Saking Nganjuk. Mbak Sinta asli saking Nganjuk. Nganjuk, nggih. Ya mulai mempesona, anggar mulai sing lanang mesti njuk. Njuk napa? Njuk dalar. Jeneng Brewino. Satunggalipun Mbak Sinta, menika Mbak Sinta. Nggih, tepangaken kula Aulia. Aulia. Inggih. Dadi damel Aulia. Nggih, niku tenan niku. Saking Sidoarjo. Sidoarjo kota lumpur lapindo. Betul sekali. Pantesan alise kandel. Wong wedok kan ngger alise kandel, mesti liyane kandel. Contone. Dan lain sebagainya. Salah ya. Cak iki Sidoarjo nggih. Inggih, Lara. Makasih. Sama-sama. Berarti sitok ini. Oh iya. Asmanipun, naminipun. Komentar edak. Oh, Jalmi. Nggih, dari ketepangan Pak. Nggih. Dalem Yovika. Mbak Yovika. Damel nggih. Inggih. Kula damel nggih. Sampeyan ketone napa? Rebo apa? Kliwon. Rebo kliwon, pantes karo Jumah Pon. Lah sejoke napa? Aku lho Jumah Pon. Ayo wes. Lah enggak. Ngono ayo kita nggih. Nggih. Baiklah asli saking pundi? Saking Ngawi. Ngawinipun. Yo, maksa. Anu, saking Babu. Iya. Kalau kita jangan tak kurus sambil Terus sambil modal. sampai ngambilnya pundi. Babu Pado. Lagi sampai Babu MD. bawa Babu nih. jangan bawa pundi. Babu jeneng dusun. Dusun nggih kula Babu. Lagi dusunnya sampai kan bawa. Lagi bawa MD. Dia Babu benar pinangan nggih kula. Makanya bawa pinggiran apa bawa sing tengah. Babu tengah. Oke, saya bawa bagian tengah itu saya. Masa saya Mas. Saya kalau tahu mereka tahu mereka nek warung nyemil cilik. Opo? Jenengan Babu kok mboten pinaratan ben kula. Lah pripun pas kula tenggene bawa sampean mboten kan griya Lah jenengan kok mboten mbek akuarium lho, Pak. Lah kula mboten gadah WA gadah WC kok. Yo sampean dhewe privas gak tanggapan. Ayo berani Babu. Yo bawa iki maksud jeneng desa. Jeneng desa. Nggih. Oh dari Ngawi ya. Ngawi. Tangga kula Mas. Oh ngoten nggih. Sama nek bulan-bulan kok ijen karo Om. Aku jarang berpergian ya. Nah, pengen kopi tumuru. Anak rumahan. Anak rumahan. Bertiga ya Pak ya. Tumuru ya.
lagu waktu murung. Apa lagi Mas? Seragenan ya. Oke. Wis bebas ketika apa gelo ento kali jenenge kok tinggal katasan sing seragenan, seragenan. Belum apa-apa. Gelo ya. Oke. Iya, ora dijak. Oke, yo. Saya setuju kali ini. Hei. Ora percaya Bu ya. Murung nganggur Pak, sampe murung ngawi. Nanti. Ayo, maksudnya ini baru latihan ya ya. Baru latihan. Masa Pak? Masa. Yo. Hey. Hey. Ya.
Oke. Yuk. Bro, kanca-kanca. Mas Yuda, Mas Mondo, kula kinten sampun sawetawis anggenipun paring ngelipur ingkang baku Mas Yuda ndonga napa, Mas Mondo ndonga napa.